Bismillahirrahmanirrahim. Al-yawma tujza kullu nafsin bima kasabat. La zulmal yawma innallaha sari'ul hisab. Al-yawma ing dalam iki dina kiamat atau dina pembalasan tujza dan walas sapa kullu nafsin. Sapa saben-saben awa-awaan bima kan apa wae kasabat kang wis nglakoni sapa kullu nafsin. Terus hisab sempurna itu ketika kiamat. La zulmal yaum, la zulma orang zalim ku mujud. Ora ana ngani kaya ku mujud al yauma ing dalem iki dina. Inna wa satana wa ta'ala iku sari'ul hisab, dat sing cepet ngisabe. Yuhasibu ngisab sapa wa ta'ala jami'al khalqi ing sakabehane makhluk fi qadri nisfi naharin ing dalam sak kadare separone rina. Terus nak rina iku 12 jam. Pinten? 12 jam, 6 jam, dan itu separuh nih rino nahar itu memiliki ngantos dhuwur tok, ya mau 2 jam setengah aku sebar. Mergo raimu wis ketok alin rokok ta alin apa? Swarga. Iku jenenge apa? Simahum fi wujuhihim min athari sujud. Engko sing rai mesum ya raful mujrimuna fi simahum fayuqadu siwal akdam. Dadi misale sing tukang nakal iku wis gambare kethek mbah boyo. Nah tukang dolimi wong gambare serigala. Jadi cepat, nanti malaikat berdasar rai itu terus satset cepat. Ya kira-kira 2 jam setengah wis bar. Ndelok rai. Iki jenenge ya matab jadu wujuh atas waktu wujuh. Ya mane rai ditata mulai saiki ya. Diminyaki diawakno ditata. Yuhasibu jami'al khalqi fi qadri nisfi narin. Terus nahar iku 12 jam. Tapi maksud mriki nahar iku nganti jam 12. Berarti sekitar 2 jam setengah nopo-nopo 3 jam. Mereka sebagian riwayatnya itu Allah menyelesaikan hisab itu tidak sampai yantas sifan nahar, tidak sampai nahar itu separuh. Berarti sekitar jam 11 nopo setengah muntar. Kenapa? Karena wes ono data rai nopo rai. Jadi sitok yu'riful mujrimuna fi simahum ayo khadu sing sitok apa simahum fi wujuhihim min athari sujud. Fi qadri nisfi naharin ing dalam kadar separone rina min ayamid dunya sing pira-pira di apa dina-dina dunya li hadisin krana wujude hadis fi dzalika ing dalam qadri hisab fi dzalika fi annal hisaba fi qadri nisfi naharin wa anzirhum wa anzirlan ngekei peringatan sira Muhammad hum ing kufar yaumal azifati ing dalam dinane par maknane yaumal kiamat ing dina kiamat min azifar rohil ekoruba malane azifah itu dina sing parek azifah separek apa rohil keberangkatan ekoruba tekse parek apa rohil idil kulubun alikana utai pira-pira ati tartafiu iku kaangkat apa kulub khofan korona wedi kaangkat ngati ladal hanajir nganti tok krongkongan indal hanajir kazimina hale ngempet ketakutan atau ngempet wedi mumtaliina hale kebak kabeh apa negoman kesusahane utai dawuh iki kadiminu halun dadi hal minal qulub saking lafat qulub umilat dan lakokno apa lafat kadimin bijami iklan jamak padahal tentang qulub bilya iwan nun muamalatan krana nglakokno muamalat asabia kelawan memperlakukan wong kang duweni qulub maksud jamak mudzakkar salim mergo qulub niku ndelok sahibil qulub menan jarene jamak mudzakkar salim mulhaq mali zalimina orang iku wong sing zalimin hamimin uta wong sing seneng muhibin wong sing seneng wala syafi'in lan wong ora wong sing nyafaati yutau kang nurut sapa syafi' lama fumaron mafhum mujud ning dawuh yutau lil wasfi krana sifat yutau idla syafi'a krana ora ana sing nyafaati mujud lahum gede zalimin aslan babar pisan rupane dawuh famalana min syafi'in ketika wong zalim niku keluwane kondo yang pangeran fama lana min syafi'in kita ini tidak punya hak syafaat mafhume nak wong soleh di hak napa syafaat awalahu to iku tetep gede alwasfu rupane yuta'u mafhumun te mafhum binaan krana kabangun ala za'mihi mengatasi klaime wong akeh utawa klaime zalimin annalahum satemene tetep gede zalimin syufa'a ana sing nyafaati lau syafa'u umpama lamun nyafaati sapa syufa'a fardhon ing dalem parilane kiye kuna namane fardhon parilan pengandian apa pengandian fardhon ing dalem parilane lam yukbalu mongko ora den tampa sapa syufa'a. Jadi
klaim mereka akan tersafaati. Kalau itu pun nyata, itu gak ngefek. Napa jenis lau syafa'u fardon lam yukbalu. Ya lamu bersosok Allah Ta'ala Allah utisnya bersosok Allah khainatal ayuni yang meripat sing khianat di Musa rokotiha kelawan oleh nyolong ayun an-nazara ing ngali ila muharramin maring barang sing haram wa malan bersani sapa Allah Ta'ala tukhfi kang nyamarno apa asuduru biro-biro ati il qulubu tekse biro-biro ati wa wau yakti bil haq terus hisab ya tak terangno. Kalau nurati sakit tapi seneng mulang, ketemu ngerajildas itu seneng. Maksudnya, kalau loro kayak seneng, jadi soalnya jadi orang Islam ya, loro yang ibadah, sehat yang ibadah, orang jelas ya ibadah, orang jelas itu ya penting. Kalau mau jelas kayak wali, orang wali pantasnya ya orang jelas. Jadi sesuai status masing. Orang wali untuk mau kan jelas no. Jadi hisabnya, dan kalau bayang no hisab. Kalau nanti belajar banyak ayat hisab niku kira-kira 3 jam selesai. Ya tak warai gue pelatihan saat ini gue evakuasi dan gue nopo pelatihan. Jadi neraka be swarga niku senajan to saiki wujud itu desain finalnya itu nanti. Gen neraka swarga senajan to saiki wis wujud tapi desain finalnya itu nanti. Mereka digawe ngeten. Jadi sampeyan niku kan wonten ashabul yamin. Iku cara teng mriki nggih sisi kanan. Wonten ashabus shimal. Lah niku mun terkelompok. Mergo sing rai-rai kethek, rai-rai asu iku wis minggir dhewe. Celeng. Niku wis dadi sampeyan niku wis dadi. Terus sing sedengan sing rada ribet malaikat itu debat sing kaya rai kadal jebok nanti kan. Ya rada. Ya agak ganggu waktu ya itu sebetulnya. Kadal terus apa ya itu agak ganggu karena apa gak jelas itu memang agak membingungkan membingungkan malaikat nak wah bingung maksudnya malaikat karena ini enggak nah terus ya sudah gitu itu kan terus ada yamin yang jauh mana ini mendekat ke surga ada yamin yang tengah terus ada yamin yang ditubir yang mepet perbatasan. Nah, ashabu simal juga sama, ada simal yang jauh sekali berarti sudah dekat gerbang neraka. Ada simal tengah, ada simal yang mepet surga. Ya kowe kok cerita nak wis ning kono. Nah, tingkat ngendikane ulama-ulama itu wajahnya hewan yang buruk itu akan terjelma ketika nanti yaumul hisab. Nah, makanya kalau bolak-balik kampanye sujud mergo Allah Ta'ala ngitung itu yang paling keren ya paling top simahum fi wujuhim min athari sujud. Nah terus setelah itu malaikat itu gak pati mikir pokoknya faduri babenahum bisuril lahubam. Lalu kalau ngomong swarga neraka wis ana tapi finale ku jemben. Terus malaikat mau digawe tugas kono ngekeki pintu besar, pintu gerbang sret. Nah pintu gerbangnya otomatis batinuhu fir rahmah yang ke dalam itu berarti surga wa dhahiru min qibalihil adab. Nah yang di sini itu neraka atau adab. Nah wong sing 50-50 mau kesangkut pintu pagar. Nah itu jenis araf. Mergo pintune gede kok ning tengah. Nah kesangkut terus kemangsang jadi sohibul araf. Aku yang ngene. Jadi itu ya jelas. Mergo yo diarani ahli neraka kok trimo koyo kadal. Diarani ahli swarga kok piye ngono. Dadi iku lha iku jenenge. Lah terus ketika ning Arab yo bengok-bengok dene mergo neraka yo ketok, swarga yo ketok. Wah, itu terus masalah kan. Nah sing ketok iki swarga sing ketok ning Sohibul Araf iku swarga wong-wong biasa sing ra iso nyafaati. Lha iku sing rodok masalah. Dene bengok-bengok ning wong sing gak ada kapasitas sapaan mergo yo iki dhewe pas-pasan to, pas-pasan. Nah akhirnya ya semua terus ya mbak aku ramelok Sohibul Araf kok kowe ngerti ya. Berarti kan nak kepengen yamin yang permanen ya agak jauh. Nak simal sing permanen gak wong kafir wong munafik ku penak wis jelas napa? Lagi sing ning ujung iki sing napa? Jadi Allah ketika gawe sur iku ning mahsyar jeng banu dhewe sur faduri babenahum bisurin suren batas.
surul balad batas. Batas iku batinuhu fir rahmah, yang ke kanan atau di dalam semuanya itu rahmat atau surga, wa zahiruhu min qibalil adab. Nah, terus yunadunahum alam nakum ma'akum. Nah, terus ini makanya masih bisa diskusi mergo sempat awor. Jadi sing Yamin mbek Simal sempat awor. Mulane cek iso diskusi napa? Nah, sing jadi masalah Saiful Araf tadi ketemu orang-orang yang kapasitasnya itu tidak bisa nyafati. Mbah lo nanti, tapi awal-awal itu wis itu terus masalah. Dijene apa? Walal arafi rijalu ya'rifunahu kullam bisimahum, masih saling kenal. Asal Araf kenal, kanan yo kenal wong kanca beling. Kanan yo kenal kanca beling tapi yo kanca Jumatan. Kiri kenal yo kanca nyabu. Dadi aku Araf, dadi yo kenal kabeh dek napa? Kenalane akeh. Makanya statusnya agak membingungkan, ini dimasukkan kan almarhum aman ahabba, mbek kiai yo seneng, mbek kanca nyabu yo seneng. Ribet kan? Kayak ini gitu. Jalalan kok ngarep, dangdut yo kok ngarep. Ribet kan? Oh, apa enggak? Sementing acara metu ke omah itu semangat toh. Dangdutan misalnya jam 8 bengi ya maghrib teko, ngaji jalalan jam 11 subuh ya teko. Pokoknya butuhnya ra ning omah apa? Nah iki yo ashabul apa? Araf. Tengah-tengah. Nah iku rada bingung nama malaikat iki sing mari ribet. Akhirnya malaikat debat kan, ini kemana? Napa? Kemana? Nah ini terus rontok ruwet kan. Nah tapi tetap sing swarga tetap swarga, sing neraka Ashabul Araf nanti dievaluasi ulang. Makanya paling lama itu Ashabul Araf. Mergo lama kan evaluasinya agak. Tapi ini enggak binisbat ila Allah tapi pada malaikat. Tentu membingungkan itu bukan nisbat pada Allah tapi pada apa? Malaikat. Nah malaikat roh kan, jenenge sak pinter-pintere malaikat kan ora pangeran, pokoke kesarup apa? Gerbang ya keben terus do temangsang ning dhuwur. Lah terus ning dhuwur iki cebloke ning ndi napa? Ya soalnya kan pager sing agak kanan apa agak kiri? Kayak milih ndi? Kanan ya ceblok sithik ya wis. Swarga, nek rada ngiri wah aku aduh wah jegeman sing parek-parek no mulane Dawi Habib Zain bin Sumit kula setuju Dawi Habib Zain ngendikane almar'u ma'aman ahabba fihi tahbibun wa tahdzir. Jadi hadis itu hadis yang menyenangkan, ada tabsyir apa? Karena kita senang nabi, senang wali, senang ulama. Paham ya? Dan kita masang fotonya wali ulama neng kamar, tapi wa takhdir juga ada menakutkan karena neng kamar itu foto wong macem-macem. Sing mbok delok iku fotone wali arang-arang, tapi nek fotone sing blodor iku sering. Berarti kan terus kowe ahabane ahabba sapa? Jumatan. Jadi Jumatan kok guri padahal gak bayar. Nah tempat maksiat bayarlah kok ngarep. Dengan perilaku ngono iku ahabanya kemana coba? Tak baleni nek contoh gampang. Jumatan gak bayar, kok guri. Sing acara rodok-rodok pornografi bayar, kok ngarep. Jumatan mbek turu ndelok ngono gak kedep. Kira-kira itu ahabane ning ndi? Kira-kira. Sing boten kedep kok. Nah, almar'u man ahabba Habib Zain itu fihi tabsyir wa tahdhir. Karena ahabanya ini kan kita agak jelas kemana. Nah ukuran data fisik mau Jumatan kok gurih. Nah iku kok Jumatan sampai ngantuk iki gak gede. Coro sing kecil seneng di. Gak jawab jujur. Yang penting gede mau gue. Ya beraro. Yes, beraro. Pokoknya itu ben wong-wong sing amin dalil almarhum ana habba eling. Sebenarnya hadis itu fihi tabsyir wa tahdzir, itu ya memberi berita gembira karena kita tidak bisa ngamal kayak para wali tapi asal seneng kayak wali-wali itu. Tapi juga kita seneng orang-orang yang enggak jelas. Bang. Dan dibiayai. Seneng wali gratisan, seneng ora jelas. Dibiayai. Ngaji katut kancane, paham ya? Nah acara ngono kurang 2 minggu wis tuku tiket. Nah ngaji katut kancane, sekali gantuk tumangan gak ngaji. Ya siku dia kenangan dhewe no.
Ya, ora kula sebagai kiai ya seneng untuk syafaat ngomong niku. Tetep kula wong apian, tetep kepingin niku kabeh untuk napa? Syafaat. Cuman aku ngeklaim ahabba iku ukurannya apa, no? Ukurannya apa? Nanti kula nate fatwa bolak-balik umpama pantes, tak balen umpama pantes iku guling-gilingan seneng pangeran jan bayar. Lalu kalau be haji ku seneng, gak rasane dadi wong alim. Kulo nu mau pantes Gus Afif, Ki Mansur. Jumatan tak kon bayar. Giling-gilingan nak seneng pangeran ku dibiayai. Lho kok kene kadang delok biskop ku bayar, monori club. Lah giling-gilingan anak nggo barang apik ku kene yo. Lho kulo nganti saiki sering nyumbang masjid. Ya wis nggo isin nek pangeran, mosok barang ngono bayar kok. Giling-gilingan, tapi kan ora pantes fatwa ngono. Tapi ku mau cerita. Mulane kulo haji bayar ku seneng. Mulane cara kula setuju ana ibadah haji setuju. Mergo salat wis gratis. Zakat kowe mustahik, rungokno iki. Ben kowe sadar ya, tak baleni ya. Syahadat gratis, salat gratis, zakat kowe mustahik. Poso golek takjil gratis. Wis 4 rukun Islam iki jeblok.